Widget, widget second, widget, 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 widget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Real Vlog, bro. Ki aku keluh kesahku dek ben pijet. Tiba-tiba beda budget, beda jadi mulai di ini satu. Dituruti maksudnya cara aku jalan alam. Dituruti. Yo, mak gue piye pas seket. Tak kau uce kira percaya. Oh, yang lain gue. Enggak. Minggir. Enak bukti di pong. Ngono iki asine kan gak oleh kudu nang ngono iki du njaluk ku yo. Kuwi lah gak usah usul sing kelambi. Ora, itu tuh trap itu tuh lho, Blok. Oh, dukun bijet to tentang anteng koyo ngono kuwi lho. Tentang anteng piye? Iya lah ngono tentang anteng. Kok ya iki lho, orang jam wis sarbar. Wis muni piye iki? Wis adem iki lho. Wis adem iki lho, muni kok ado apa nek dhewe wis kesel. Ngono ya, oh, bukannya kesel aku. Iya. Aku ya selama bertahun-tahun dadi dukun bijet ya. Wong nek api ceti ya awake panas, tapi adem. Iki wis menak. Menak. Tapi beda budget, beda nyinyi. Jadi aku gak mandang perbedaan ini orang sih. Iya. Pemas standarnya, pemas seket tuh. Kui wajar aja tak pijeti apa adanya gitu lo. Cuma yang dibini waktu ini mepet. Oh layak, pijeti apa? Wah terkejut. Ujang-ujang kui. Oh lo di. Oh. Ojo salah paham sih toh. Oh. Lah tapi gulu ku sayangnya sih kan ki. Yo kita tambah. Soalnya beda waktu. Kok itu waktu piye? Itu dino. Nek gluto piro? Ya? Nek gluto piro? Jane lak kuwi kan barang dulu kan otot tipis to. Yo. Kuwi ngeri. Jane kuwi ya. Heeh, jane kuwi yo aku arep muni ngene gak menak karo musuh dulu. Yo selek-elek iki yo apa ya rokok ngono ae lho apa muni. Nek dulu, nek dulu. Lah iki wis 100 lawan ya. Lho. Lha kuwi langkae Mas. Terompong tuh beda. Lagi nih cari aku yang itu kodi. Loh, aku lo cari gak pengen lah. Oh, tapi itu bantu satu seru nih. Aku gak nanti. Gak, aku takut bantu satu seru nih. Nengguri aku, nengguri mah. Lah jadi nyusul. Lah iki lo PM aku lo terus kabeh kedana. Lah berarti kok tiga ya pokoknya. Oh, jadi muni-muni guri lo maksudmu lo. Guri ndi ya? Mene guri ndi? Kono? Guri omah. Guri mah kulo ana. Guri mah guna aku kuwi apa to? Lah kok pemeamu kok terus kabeh? Aku mbabah katok arep celono wingi kan wis jam 3. Yo. Karo kok ngamu kan jujuk sore mbabah terus tak PP. Urung iso garing bae kena udan cara mamal saiki koplo terus kok. Sesuk lagi garing. Wong yo aja nganu. Aja piye? Oh tiba-tiba kowe gara-gara aku ke bakno gak perkara opah. Ora perkara opah kuwi. Perkara jame mepet. Jame mepet ngono lho. Wi mepet. Oh kopimu selak anyep deh men. Mepet. Wis kadung mbok. WA wis kadung. Mas kopine engko salahan kae. Ah udah aku bingung aku. Oh yo sik ngono. Terus aku mbok mijik. Atok nang semoyo sisa mbok ya duwike ngono. Ya ora kok ngono kae apa mau semoyo, ngono kae duwite kene sik gak popo. Maksudnya? Ya duitnya tak gosek gak apa-apa. Di! Weh tumpah duitnya gosek, weh mikir apa san? Jujur? Ada anak gosek. Eh? Ada ya? Jujur ya, Di? Aku lho ratau di duit iki. Malah ikin di duit aku. Bang, percaya weh. Wis pilo bang weh. Jujur, bang. Ya udah lagi lemas lho, blok. Lah, aku gak ngini sumpah kayak, Deben. Ya, biye. Biye. Niklos. Adem kok ngene lho. Dene lak berarti sing tak pijet. Lah trahone adem kok. Ora lah, tak pijet iki minggu gak rumangsa menak. Dadi minggu ya gak menak tenan. Ngono lho. Omong aku mandi. Ngandi wi. Untuk ni sik. Tuh lho. Blok. Pas asu memang.
Nggak gulu blok lho. Delete ya. Gitu. Ah, Dharma. Lah, lah. Wih, mikirnya kalau lagi lo. Sumpah. Lo kemepet aja tuh. Tak bangi. Mana? Oh. Lah itu sarung kalau marilah nyap tok. Asu. Pok ngene iki lho. Ning rek pok. Lah ngono iki kok tak mau ya. Piye? Tak jeplak e. Buan teliler kamar dhewe iki lho. Iya. Ya sori, Bro. Awal dino ganti yo. Tuan kemang ngebong kamarmu. Heidi. Apa? Ngebong kamarmu. Tak. Kasur kus. Kasur. Kasur ku ngobong kayak gini lo. Ora. Lo kasur lewek poster. Aduh lo kopo jadi. Calek. Calek lo kok. Iya ora. Iya kita ngomong anu. Tapi lagi ngobong. Lagi kamar mau pagupon. Kasur. Kasur. Kasur ini ngobong ya bro? Susah bedo kok. Susah bedo. Kayak gak usah aku sekabih skillmu lho kok belum. Au. Rara, kok ini rata kayak penggalannya kelendek aneh itu loh. Ini tak tumpang, ini aku lali. Sek turun, bak. Ngomong bener kok. Selama ini lho, kasur meramong, kayak ngomong. Akhirnya, tak wale. Sor, tak wale. Di we karo we ka tomblok wis tertipu apa iki? Keh. Mano ya ya tahu. Ndek ngene. Kok lak mano? Eh, ndek ngene kuku ke di? Kuku bongko. Bongko kan lho. Lah kok gunaku kan gak mati. Sing ngopeni to kurang teliti. Keh tibakno tak telisik oh di. Keh keh kuku mangan. Apa bram apa gabah potasan ning anu. Ning sawah. Klenger oh di terus diombeni. Apa mbuh apa ono penawar lho. Wis tak wakno kowe. Ndek be cerita aku ngono apa? Cerita ku piro? 75. Be yo. Ada kono nang tomblok loro. Lah sing asli piro? 75 lang gedhe. Lah sing asli piro? 15. Ora. Ora goblok. Gak ga. Kok 75 kok menaman kuwi lho. 15. Ora lah. Kok kurang ngoces lho. Munak ngomong lho. Kok yo aku yo meneng ae to sih aku yo gak piye. Kowe tak kaya 15 kok tak tambahi. Yo wis lali to, aku jaran lagi. Ora mungkin. Pira? Ini orang tak jenuh kok ini apa toh? Aduh. Sebelum aku kan. Tapi yo, ya serap popo. Jadi nggak popo yo. Lo, aku nggak popo, nu lo. Lagi kan seneng kekurangan kamarku kayak biar. Tadi nyewes semua. Lucu. Mana sih tempat tinggi ya? Gak. Singapura. Terkuku. Angger tak terotol, semuni. Iya, muni. Tahu sih siapa? Tamingsa jenengku manuk to to heeh sing manukmu ki wesile sapa ndi iki iki yo golden iki golden iki nang artine ae artine sapa golden aduh ngiki sikil banget tapi gong pari ngene iki. Wong dukun ki awake dhewe adem yo anget. Mosok anget. Mosok. Piye to? 100 kok meneh kate 100 piro 200 penghasilan iki, San. Lah nyapa to mbok to? Wong wi rezeki langke ngono lho iki. Tapi gulungku ya kok to. To, please. To. Sing asli tak anu kemang tak gung musuh gebat telung prapat ki lho. Pak lan lara lho, Blok. Lho lah ya mulane kuwi iki demen ngene lho. Bayar kalau di Pak Lan 300 bayar kan 300 lamu gede-gede nih kuwi lo jongono ngomong lek lan diwi lo mana terkuku mana terkuku potas ada di itu 75 bet 3
manuk kuwi negel gune aku. Soale lak manuk ning omahku wis gak menyang tuku ning ndi? Jujur. Kuwi manuk lak ngiyuket piye kok jujur piye to wiwi. Aku yo jujur. Tapi awakmu sing gak percaya kuwi lho. Nah, ndi yo gak percaya kok. Yo gak percaya gak apa-apa. Ngingoe nganti titilan e kok. Warung dhewe. Lah manuk sing los-los iki lho manuk. Manukmu. Ngadeng manukmu. Lah manuk piro ora liaran lho. Lho cedhak glebakan. Ngoso. Tekane mbok suti to. Mileng lolo iki aku yo ni, piye to. Maklah masalah manukmu. Ya. Kayak jaluk larang. Mana larang selang pen iki cilik. Ngono. Soale mundur-mundur tenan. Lah mana orang suruh kamar kalau bawa petat ini lo, dah kira kok nyapa tu kok malah turu, kok yang mana kalau lu jadi tidak nih, oh, malah mengkocir malah sih, lucu sih, malah kasih yang mengkocir, ni ada kau yang pilih malah turu sih, kok malah turu lo, tidak sah sutia sih, kau masak tu, mana miringnya, invest bro ya. Terima kasih pokoknya. Terima kasih ya. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.